tapi panen di rumahnya Bu Indra ngono. Lah Bu Indra ki nyandung rum panen wis manen. Heeh. Hati-hati aja ada tugel. Ki kelengkeng ali. Lah aku ki pengen kok Bu. Pak Oi. Rumane pas ketemu. Enggak ini. Pas lu. Yeay. Ibu ada udah pecah-pecah enggak, Bu? Iya, loh. Ada loh yang gede-gede ya. Dia pecah-pecah. Ini ya, kurang panas ya. Kematangan. Kematangan ya. Dia jendel apa kok. Ih, manik-manik. Manik-manik gundung. Kelengkeng. Gundung ini enggak usah mobil loh. Rawo. Reseli, reseli. Mau tutupin nah. Pak nyeneng ke ya, dewet ngene ya. Loh, Bu, kae bareng cepet selak matengen lho, Bu, sing putih. Heeh, iki lho dia mlethek li sing mlethek iki. Lah, kuwi mlethek kuwi. Iki lho sing kilo sayang lho, kuwi mlethek. Heeh. Ya wah, Bu mateng-mateng lho, Bu, manik-manik. Nggih, nggih. Bu mateng-mateng sih api ini kono. Udah. Wes-wesnya. Nah, tutupi. Ini tutupi toli. Ampun. Maneman begedi meneh, Bu. Iya. Iki iso gedhi niku. Ah, rasa tutupi ya. Rasa. Rasa apa-apa. Sering gedhe-gedhe tok, Bu. Malah ketong mata kerak mateng. Gedinya gede ya, lu mau ya? Jenisnya bedo ini. Iya, pon. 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 Tosan ya Bendra, es pareng ya. Iki kok njuk gula kenten, Bu. Heeh. Gula. Ora ngono, lho, langsungan wae.